Obat kuat. Weh, obat kuat. Nek obat buat tenenten jenengan pilih napa? Susu napa putih? Milih putih. Oh, mik putih. Mik putih. Oh. Mik putih sak niki napa mengke? Cuk, ben. Oh, sok ben. Penak, nek sak niki penak mik susu. Apa enek? Pengwingking. Gawe dhewe. Ayo tembang kangen. Oh iya, dilanjut. Apa, Nduk? Apa? Eh? Mendung tanpa udan. Mendung tanpa udan. Iya, engko sik bar iki ya, sik nyanyi aku. Heeh. Iso apa ora? Heeh, nggih. Nggih, siap. Oh niku wah genduk niki jan. Ayo, Mas Bram. Jekene ya. Tembang kangen diatur nggih. Tak tersenati, tega ninggal lagi aku. Sumung cerita
ngene iki lho. Arek bar lagi nyawer.